jare kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jare kita lo sama. Ora iki ora bedono kok. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya iya, heeh. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa? Anake kelas timbang kula diketak nggo. Mang pendet balik. Ngetake ora apa-apa akike iki lho. Ya, pranyata luhur sing dadi gegayuhanmu. Jagal Bilowo piye? Ayo tak gandeng tanganmu sing tengen. Onlonan lumaku mapan ana ing alun-alun negara Wirata. Mapan ana ing blabar kawat janget cenencang. Ndi musuh jago saka kepatiak tandangane dina iki. Aku njaluk pamit yo Ki Jagal Walakas nggih. Nderekaken Raden Seta Buminjaya. Menawi pinuju longgar, menawi pinuju senggang kula aturi mampir dhateng dusun Pejagalan. Yo. Kalamun dina wektu dina liya aku pinuju longgar, aku tak mampir nyelake mapan ana ing dusun Pejagalan kene iki nggih. Nderekaken Raden Seta. Yo. Aturaken ngapunten mboten saged nyuguh napa-napa dhateng jenengan. Yo, ora dadi baya pangapa. Ayo, Jagal Bilowo. Apa Jagal Walakas? Jagal Bilowo piye? Wektu dina iki aku arep njaluk pamit dongane wong tuwa. Kuwi padha karo pangestune saka Gusti Kang Murbeng dumadi aku njaluk pamit dadi jagone wong negara Wirata. Ya. Pangestuku banyu mili gumraja kaya banyu seduda. Aku njaluk pamit dongakno muga-muga unggul sing dadi yudhaku menang musuh Raja Mala. Sadurunge kowe budal arep tak sangoni kanggo gembolamu Jagal Bilowo. Aku arep kok sangoni apa? Ki cekelen. Apa iki? Ki jenenge lulang kebolando. Dicekel disaki. Iya. Iki enek meneh. Apa kuwi? Iki jenenge kul buntet. Yo, dicekel iki kanggo kewanen. Iki nom-nomane bapakmu nyang ndi digawa, nyang ndi dicangking. Yo. Iki ana neh kurang siji. Apa kuwi? Minyak bulus. Nggo apa? Wong arep perang kok minyak bulus. Ben kileng-kileng. Aku njaluk pamit. Bapak bangga karo kowe le. Kowe iso dadi jagone wong negara Wirata. Nadyan kowe bocah desa, nadyan kowe bocah dusun ning iso berjuang labuh kanggo negaramu. Elok-elok le, elok anake sapa dhisik? Anake Jagal Walakas kok. Mergo kabeh mau ana paribasan. Aduh matane.
Wadya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing kepatihan Arisang Raden Rajamala Arisang Raden Rajamala jagone kepatihan kalamun Sinandra solahe kadya mliwis nyampar banyu Hey! Hey!
mawahyut Raja Mala Gura rupa mangasas kadi pangsa pal keprapal selo kapal lasat satu lumayu mangungsi kakyat kakudo kang jogo-jogo Arca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Adhiku Yayi. Adhiku Yayi Raja Mala. Wah, radalah. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakangku Kakang Kincakarupha. Dina sakmengko kowe sing tak deng-deng kaya kendhang paribasane. Kincakarupha ora marem yen mung dadi patih mapan ana ing negara Wirata. Aku kudu dadi wong nomor 1. Tegese Kincakarupha kudu dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Mula mbuh piye caraku, mbuh piye reka dayaku, anggonku bakal nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsapati kang sakmengko dadi ratu mapan ana ing negara Wirata. Ya, Kakang ngestokake dawuh. Wujute tontonan adon-adon jago manungsa iki janjane mung kanggo srana, janjane mung kanggo cara ngrebut kawibawane Kakang Matsapati. Kowe kudu menang Raja Mala. Ya, aja kuwatir Kakang. Nadyanto Raja Mala iki manungsa lumrah, nanging aku kena ing lara tan kena ing pati, Kakang. Karepmu piye, Raja Mala? Sak mangsa iki mengko aku mati mapan ana ing blabar kawat janget sinencang. Aku cemplungno mapan ana ing sendang penguripan, ya mapan ana ing sendang watari. Aku bakale urip maneh, Kakang. Nadyanto matiku sedina ping 17 paribasane. Nanging yen to mbok cemplungake sendang watari, adimu Raja Mala bakale urip maneh, bakal tuwuh maneh. Apa sing dadi kasekdenku? Kakang Kincaka, ya. Bakal tak estoke apa sing dadi kandhamu Raja Mala. Mula dina sakmengko kirapna wadyabala saka kepatian kon ngawat-ngawati lumadining adon-adon jago manungsa iki mengko. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Budal mapan ana ing blabar kawat janget cencang alun-alun negara Wirata. Ya Kakang ngestake dawuh. Oh!
Woi. Hi. Hey. Hey. Ah. Út là thà là ai ai ỏi ỏi đó. Hey ho hey. Ai ô a ơ. Ho ta. Quay. Hết lô. Lô. Awas hey. Hey ha. Awas ơi. Út. Hey. À ơi. Ah, hey, awas, hey, ah, hey, awas, ah, hey, ah, ah, hey, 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 hết, ah, qua, ah, hey, hey, ah, ah. Quay à quay à ê cha cha ê ai ê quay một à ơi ê à ơi ê à ơi
What? Ah. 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 Ore kata Dyan Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi salira ngamula tumong kodhek wok simbar Jojo yen ngandika kumalegar kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen Aris. Seta Buminjaya. Kula wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Paman. Apa bener jagone wong Wirata kang ana mburimu kuwi? Nggih. Lakar kados mekaten Paman Kincaka. Sapa sing dadi jenenge? Naminipun nggih pun Jagal Abilawa. Jagal Bilawa nuwun inggih lakar kasinggihan Paman. Piye kira-kira piye Seta? Sumangga nderek kersanipun Paman Kincaka Rupa. Rajamala. Piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa ana dawuh menapa kuwi? Musuhmu sing ning mburi kuwi. Jagal Abilawa jenenge. Ya. Kelakon tak kemah-kemah sing dadi balunge Kakang. Aja sumbar mengko mundhak aber Yayi. Ya, ngestokake dawuhmu Kakang. Seta, dina sak mengko mara gage gatekno. Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat papat 5 pancer wis padha anyekseni. Kaya ngapa to gayenge, kaya ngapa to regenge, kaya ngapa ramene wujute adon-adon jago manungsa.
Mula prayogane iki yen ora ditotoi ora gayeng kersanipun Paman Kincaka Rupa kados pundi? Totoane dipolke pisan. Karuan iki mengkone entek-entekan. Nggih. Lajeng totohanipun bur manuk. Tegesipun bur manuk menika yen nganti Jago Wirata sapa mau jenenge Jagal Abilawa. Jagal Abilawa yen nganti si Jagal Bilawa iki mengko mati ana palagan, bapakmu Matsapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo apa wae saka negara Wirata. Kosok baline yen to nganti si Rajamala adikku iki sing mati ora mung bumi kepatian, guluku tak udhoke. Piye? Piye Balawa? Ya aja kuwatir. Aku wis samapta ing gati, aku wis sawega ing diri. Iki tataane negara, ora usah kuwatir. Jago saka kepatian jenenge sapa? Si Rajamala. Rajamala udel-udele ususe. Biangsa telek. Ayo ora usah kakean cangkem. Sabar dhisik Rajamala. Wani setok nggih, wantun Paman Patih Kincaka Rupa ya. Yen wis samapta ing gati kang sarta wis sawega ing diri. Saiki jagomu unggahna panggung. Jagomu unggahna panggung, jagomu unggahna blabar kawat janget cinencang. Adon-adon jago supaya ditindakake dina iki. Nggih, ngestakaken dawuh Paman Kincaka. Aja kesuwen, enggal tindake dina iki. Seta Buminjaya. Ayo, nguriwi jenenge Rajamala. Maju lak gecek ndasmu. Yajingane, sabar sik, sabar. Sumekean kowe. Mangsane. Weh. Nek aku, sorry. Lenga Patra. Nduk anakku sing banget ndak tresnani Limbuk. Ana dawuhmu apa mak nimbali karo aku anakmu Limbuk? Leren sawetara ya, Nduk? Iya. Bengi iki ndak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Nggih. Kejaba mung ucapan lan ungkapan rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi, Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala, Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Ya merga saka nikmating Gusti Allah. Iya.
Aku karo anakku Limbuk bengi iki tansah pinaringan keberkahan. Tansah pinaringan kenikmatan saka Gusti Allah, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Iya. Sahingga bengi iki aku karo kowe bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Anakmu Limbuk nyadong dawuh. Iki ngene ya, Nok. Bengi iki ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan. Iya. Ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional utawa mengeti kamardikane negarane awake dhewe, Negara Kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur ke-80 tahun. Ngono. Sing ngadani sing ngenekake ya kuwi para warga masyarakat utawa para pepunden-pepundenku, ingkang lenggah mapan ana ing Desa Lingkong Lor, Kecamatan Ngluyu, Kadipaten Nganjuk. Ngono. Dadi iki ujub syukure para warga masyarakat pepunden-pepundenku ingkang mapan ana ing Desa Lingkong Lor, Kecamatan Ngluyu. Tasakurane para warga masyarakat mengeti kamardikane awake dhewe, mengeti kamardikane negarane awake dhewe, ya kuwi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang sudah mencapai umur ke-80 tahun ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono, Nduk. Iya. Mula wis sak majibe, wis sak pantese. Iya. Aku karo kowe Limbuk ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngono, Mak. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya, kunjuk sapa wae. Nuwun inggih punika kunjuk dumateng pepunden kula Ibu Kepala Desa. Iya, sapa kuwi? Ya kuwi panjenengane pepundenku Ibu Tutik Susilomati. Ngono. Kang minangka dadi lantaran utawa perantara awake dhewe sak kanca, awake dhewe sak rombongan bisa sowan ana ing Desa Lingkong Lor bengi iki. Iya. Uga awake dhewe mengucapkan terima kasih kunjuk untuk sedaya panitia. Sing wis ikut andil untuk suksesnya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Kabeh panitia sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Mak. Ingkang pinandigan dipandhigani dening ya kuwi Bapak Abdul Wahab Husen. Ngono. Uga kepareng rawuh Bapak Camat, Bapak Imam Tarmuji, sarjana sosial, mau uga kepareng rawuh. Iya. Pak Kasun Lingkong Lor, Bapak Susanto ugi ngaturaken matur nuwun. Lan uga ora lali ngunjukake panuwun kang tanpa upama untuk seluruh para warga masyarakat pepunden-pepundenku ingkang lenggah ana ing Desa Lingkong Lor kang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca saking Sanggar Seni Astabrata anggenipun paring lipur, paring hiburan gelar-kelir gantung gong mayangan mengeti adicara wulan kamardikan Republik Indonesia kang diadani dening para warga masyarakat Desa Lingkong Lor kaya bengi iki. Oh iya, iya Mak, iya. Mula dengan adanya adicara ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional kang digelar dening para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Desa Lingkong Lor. Iki kinarya mulat sarira angrasawani bisa kanggo introspeksi diri. Ngono ya, Nok. Kita mulai dari Desa Lingkong Lor. Kita mulai dari Desa Lingkong Lor. Awake dhewe saiki menjadi generasi penerus, wis tidak berjuang melawan penjajah. Wis ora perang secara fisik. Ning awake dhewe tugase awake dhewe, kewajibane awake dhewe selaku menjadi generasi penerus tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengisi kemerdekaan. Mengisi kemerdekaan ya, Nduk. Dengan hal-hal yang positif. Ngono ya? Maksude mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif ya kuwi manut karo profesine dhewe-dhewe. Ngono? Upama dadi pejabat
ya dadi pejabat sing becik, dadi pejabat sing apik. Upama dadi seniman, ya dadi seniman sing apik, dadi seniman sing becik, dadi guru ya dadi guru sing becik. Dadi pegawai ya semono uga dadi pegawai sing becik lan sak liya sak panunggalane, Mak. Ngono ya, Mak. Iya pancen kaya ngono. Iki awake dhewe sowan ana kene lagi sepisan iki. Ana ing Lingkong Lor. Ning nek untuk wilayah Ngluyu dan sekitarnya, kuwi awake dhewe wis ibarate kebo mulih ana kandange dhewe. Ya. Ternyatane awake dhewe masuk wayangan ana wilayah Kecamatan Ngluyu yen ora kleru wis wiwit SMP. Wiwit SMP, Wis wiwit SMP awake dhewe wis sowan ana ing Kecamatan Ngluyu nganti saiki ora pedhot seduluran karo para warga masyarakat Ngluyu. Ning Lingkong Lor lagi sepisan jiki, iya. Nadyan lagi sepisan ji iki, parandene para panitia, para keluarga besar ingkang lenggah mapan ana ing Desa Lingkong Lor, anggone nyugata awake dhewe sak kanca patut diacungi jempol 2. Ngono. Suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Insyaallah karo warga masyarakat Desa Lingkong Lor nambah seduluran ngraketke tali silaturahmi. Ngono ya, Mak. Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine didawake sing dadi umure no. Wah ya, amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono ya, Mak. Iki awake dhewe Agustus alhamdulillah entuk barokah Gusti Allah. Iki jadwale runtut no. Runtut. Wingi awake dhewe bubar ana laladan ya kuwi yen ora kleru ana ing Madiun. Ngono. Ana Madiun ana Ndimong wingi bengi. Sesuk isih disambung. Ya kuwi mapan ana ing Kaliula Sukamara. Ngono ya, Mak. Ya. Bar kuwi prei sedina gek dibacutke nganti akhir Agustus. Wah ya. Iya. Muga-muga antuk pandungane para warga masyarakat kang lenggah ana ing Desa Lingkong Lor, awake dhewe sak kanca tansah pinaringan kesehatan, kebagaswarasan, kuat, kukuh, bakuh no. Oh iya, adoh saka lelara, adoh saka penyakit. Sesuk isih ning ndi? Kaliula Sukamara. Bar kuwi leren sedina no. Oh iya, Mula nek leren sedina kudu dienggo leren. Iya, Kaya operator son barang iki nek prei sedina kudu dienggo prei. Iya. Iya, Kuwi prei sedina malah dienggo ngondol kok no. Iya. Nakal rada nakal kuwi rada beling no. Iya. Iya. Oh alah ya. Iya Sing baku ndonga. Ya. Dalam rangka PHBN masyarakat pepunden kang mapan ana ing Desa Lingkong Lor. Muga-muga sakramuke seluruh rangkaian adicara ya kuwi PHBN peringatan Hari Besar Nasional kang den adani dening para warga masyarakat pepunden-pepundenku, kang lenggah mapan ana ing Desa Lingkong Lor, kita mulai dari Desa Lingkong Lor, satemah desa kene iso nulat perjuangane para pahlawan, para kusuma bangsa kang wis jinempono ing angin cinandhi ing awiyat. Senadyan wis gugur para pahlawan kusuma bangsa, nanging semangate kudu tansah ditiru, kudu tansah dadi tepa palupi, kudu tansah tinulada dening para warga masyarakat Desa Lingkong Lor. Satemah Desa Lingkong Lor dadi desa sing baldatun, thayyibatun warapun ghafur, gemah ripah loh jinawi karta tata raharja. Untuk kedepannya Desa Lingkong Lor dapat selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin amin Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
brasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu lintang madalu melimang aku kentleng seru iya yo dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanmu rintang lan dalu melimang wektu kanggo brasta mungkar pagelaran bengi iki uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube no. Oh ngono. Ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Oh ngono. Dadi sing kepareng mirsani anggone para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Lingkong Lor anggone ngenekake adicara PHBN. Ora mung ngemongake mligi, ya kuwi warga masyarakat penonton warga masyarakat Lingkong Lor. Ning kabeh sutresna budaya, wabil khusus pecinta wayang kulit. Melu memonitor pagelaran wayang kulit ana ing bengi iki no. Oh ngono ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Jer nyatane awake dhewe yen karo warga masyarakat ngluyu kuwi wis kaya dudu karo wong liya. Wis dudu karo wong liya no. Wong liya manjing sedulur ya kuwi warga masyarakat ngluyu. Ana tetembungan kebo mulih ana kandange dhewe. Oh ngono ya Mak. Iya ngestokake dawuh. Mau uga pas ana ing kursi undangan, uga ketemu karo pepundenku Lurah Sugih Waras. Oh ngono ya Mak. Sing biyen ya tau wayangan, barengan karo Pak Manitu biyen. Ya ngestokake dawuh. Oke sing kepareng rawuh, akeh sing kepareng rawuh no. Ya, Tak acungi jempol kanggo warga masyarakat wabil khusus warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Lingkong Lor. Ing atase ing jaman saiki, kuwi seni budaya wis ora kaya biyen. Oh, wis ora kaya biyen. Bedane nek biyen ngono dibanding umpama diperseni wayangan jaman biyen karo wayangan saiki, kuwi isih akeh jaman biyen no. Oh ngono. Apa meneh dengan kebijakan pemerintah pusat kang diarani dening ya kuwi efisiensi anggaran, acara-acara instansi wayangan kuwi gelar seni dan budaya saiki kuwi dibatasi no. Oh, dibatasi. Mula nek ana dusun, ana desa, kok bersih desa, upamane bersih dusun, upamane nyadranan,
upamane kaya bengi iki PHBN, nganakake wujude seni dan budaya, nganakake wayang kulit kuwi wis jempol loro. Oh ngono, tegese isih gelem nguri-nguri kabudayan, isih gelem ngurip-urip seni karo budayane awake dhewe ya, Mak. Pak Lurah Sugih Waras kaya bar campur sarian. Mau ya omong-omongan. Omong-omongan karo awake dhewe. Iya, ngestokke dawuh. Yo, iki sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, Nduk. Ya. Kang sarta ngaturake ya kuwi bintang tamu. Luwih dhisik kurang afdol rasane nek ora ngumandhangake tetembangan kang jumbuh kelawan swasana. Oh ngono. Tembang kang jumbuh kelawan kahanan. Iya. Biyung arepe ngaturake apa, Mak? Ya kuwi luwih dhisik ngaturake ya kuwi tetembangan yang bernapaskan dengan perjuangan. Oh ngono ya, Mak. Kanggo ngobar semangate para warga masyarakat Desa Lingkong Lor. Oh ngono. Untuk membangkitkan rasa nasionalisme dan jiwa-jiwa patriotisme no. Oh ngono. Diwiwiti saka lancaran 45 rong rambahan. Mengko gek diteruske dening lagu-lagu perjuangan. Oh. Hey! Oh! Ridho mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong makuru kongso tatak kaya butula war pandriting turangga hesti miweng dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja lelayu sehabit wut latialah Jagal Abilawa Raja Mala napa Maratyage mumpung durung kebacut anggonmu perang musuh tanding kawan Raja Mala kowe njaluka ngapura karo aku kowe perang tanding kelawan aku padha karo soroh nyawa jalaran Raja Mala wong digdaya Raja Mala wong prawira jayeng palagan ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil eman kowe isih nom isih dawa jangkahmu kowe nandingi Raja Mala ora gondro sepira mumpung isih kena dipitung kowe ngaku kalah ning aku gek kowe mulya tak sangoni pira butuhmu dangkemmu meneng luwih dhisik ana blabar kawat janget cirencang dudu panggonane wong nyang-nyangan anane wani apa ora urip apa mati mula kang saka iku Jagal Abilawa ora bakal gigrik wulune slomba tanding lawan dapurmu yen ngono kowe wani karo aku entek wedine kare wanine kowe ladalah ngemping lorong genjah pati merangi tatal ngrajawu kowe Jagal Abilawa lakon geget siung pengapit bialiaran gancur pecah utekmu Raja Mala
awas nih. Wah. Hote. Wah. Aite. Angkat. Angkat. Wet. Wah. Yo. Aku arep kok kapake. Drebabah depane lemah risang Raden Rajamala. Aku tah ludira prayitna keng Raka Raden Kincakorupa giya mrentah mring sakehing wadyabala kepatihan. Sigra kadabyang-dabyang kuwandane Raden Rajamala tumuli kacemplungake wonten ing sendhang penguripan Sendhang Wadari. Urip maneh Raden Rajamala kaya wungu saka nendra. Ayo gotong. Yo. Ayo gotong. Yo.
Yo dihitungi. 1, 2, 3, 4. Lah. Lo. Yo. Kota. Oi, ah. Ah. Ana apa Kyai Semar Badranaya methuki marang aku Kedi Wrihatnala. Ndara Kedi Wrihatnala, sampeyan tek ora tanggap ing swasana lho, Den. Sampeyan ora tanggap ing reh swasana adon-adon jago manungsa nika. Sing maju kakang sampeyan Raden Jagal Abilawa. Mungsuh tanding kelawan si Raja Mala. Raja Mala mati dicemplungi sendang urip maneh. Raja Mala mati cemplungi sendang urip maneh marambah makaping-kaping. Nek mboten sampeyan tulungi, nek mboten sampeyan bantu, ora bakal rampung sing dadi perkarane, Den. Lah banjur carane Kedi Wrihatnala bakal bebantu piye Kyai? Ngaten. Sampeyan dhisik tau duweni pusaka peparing saking Bathara